Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ila ta'ala. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati Aqul Jamil Maqam al-Ghadil Atam Subhan Awliya Syekh bin Hasan Ali Syed. Wa ila hadrati Mursyidina Murabbina Hina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan Abdul Syekh bin Malik bin Iyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Darut Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibat al-kitab tanbilu ghafilin Syekh Bulaid bin Nasr bin Muhammad Samarqand. Khususan Kiai Misbah Mustafa Ausuli Mafrani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi wa amatana bi asrarihi wa ta'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Khalid ibn Ma'dan annahu qala annahu awastuhune Khalid bin Ma'dan wala utawu sinten Khalid dawa idza dakhalat tawwabuna al-jannata idza dakhala anda malakane mlebu sapa tawwabuna pira-pira wong sing ahli taubat al-jannata ing swarga qalu padha ngucap sapa tawwabun ing ucapan alam ya'idna rabbuna an nuratan nar qabla an nadkhul jannah. Alam ya'id ana orang janjeni na ing ingsun sinten rabbuna pangeran ingsun an nurata ayen taden balekake sapa ingsun annara ing neraka qabla an nadkhula ing dalam sadurunge yen to mlebu sapa ingsun al jannata ing swarga. Bila tadawake lahum maring tawabun awadau innakum stune sira kabeh iku marartum nglewati sira kabeh biha kelawan nar wa ya halautain nar iku hamidatun iku lerep warwa lan nyeritake sinten Al Hasan an Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usune Nabi iku rajam sinten Nabi imra'atan ing wadon zanat kang zina sapa imra'ah kema sallan nyalati sinten Nabi alih ing imra'ah maqala nuri matur lawu marang Nabi sapa bangsa sahabat sebagian sahabat ya Rasulullah tu Gusti Rasul rajam panjenengan ha ing imra'ah wa sallaita tanya lagi panjenengan alaiha ing atas imrah. Maqala ngulijau sinten Nabi laqad tabat. Nyekti teman wis taubat sapa imrah taubatan lan taubat lau fa'alta lau fa'al lamun lakani sapa imrah min dzalika ing umpamane mengkono zina samina kan 70 marratan lawan patang apane marratan ambalane taba mangko nrimo taubat sinten Allah sallallahu alaihi yang atas imrah yakni ngersake sinten Nabi ana taubata ing sunah taubat imrah iku kanat ana sinten apa taubat iku hakli liyatan iku taubat kang sejati wa taubatu taubat iku ila kanat ing dalem nalikane ana apa taubat ing hakli kiyatan iku sejati tuku bila mangko den nrimo apa taubat wa ing kana senajan ana apa adan dosa wali man gedhe wan wen den liwatake ain Rasulullah sang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam
apa usune Gusti Rasul iku kala dawuh sinten Rasul. Man utai sapane wong iku ayyara. Ku ngino sapa man mukminan ing mukmin bifahisyatin kelawan kealaan. Fa wong man iku kafailiha kaya wong sing nglakoni fahisyah. Wakana lan ana iku haqqan samestine Allah ing atase Gusti Allah. Wa ayyubnya ya tani bagi sunna Allah ing man fiya ing dalam fahisyah. Aman dai sabane nganggo ayara lamun ngina sapa man mukminan ing mukmin bijari maten. Sebab siji lakon dosa lam yakhruj monggo ora metu sapa man ya dunya sangka dunya hatta yartagibah sehingga nglakoni man ha jarimah ayafta dihalan kaweleh sapa man biha sebab jarimah. Ya ana suci hadis saking Khalid bin Ma'dan ini idza dakhala tawabuna al-jannah qalu alam ya'idna rabbuna an nuratan nara qabla an nadkhulal jannah. Jadi somben ning akhirat itu ana macem-macem manungsa mesti macem-macem iku ana sing wong alim, ana sing pendosa, ana sing pokok kabeh somben bakal dikumpulna ning akhirat. Gilirane wong taubat. Jadi selama ning dunya dene ahli taubat. Yo ngakoni dosa tapi taubate taubat sing bener-bener. Mesti ngono. Somben dilebokno Gusti Allah ning swarga. Tapi wong-wong ahli taubat iki heran. Bingung lah kemana. Kenapa kok dilebokno ning swarga kok ora ning neraka dhisik gampangane ngono. Padahal semasa hidup ning dunya itu kan penggaweane nglakoni dosa. Kenapa kok malah dilebokno swarga ora diamperno ning neraka dhisik? Qila lahum innakum marartum biha wa hiya hamidah. Terus dijawab, sira kabeh iku wis nglewati neraka, nanging genine neraka mati. Tengok. Jadi intine manungsa selama ning dunya iku penggawe maksiat, penggawe nglakoni dosa. Tapi dekne gelem taubat ning Gusti Allah. Dan mati taubat itu taubat sing bener-bener taubat. Ora sekedar nganggo pantes-pantesan tok, melainkan bener-bener gedon karo dosane, bener-bener njaluk ngepura Gusti Allah, tur duwe niatan gak bakal mbaleni dosa. Iku taubat sing tenanan iku. Wong sing taubat kaya ngono, iku sok ben ning akhirat bakal dilebokno swarga. Mesti ning kene kok ora mampir neraka iku dalam artian mlebu swarga tanpa hisab. Jadi awak dhewe gak ngremehno wong sing nglakoni dosa, maksudnya iku iso wae ning mripate awak dhewe nglakoni dosa. Tapi nek dhewean malah taubate tenanan ning Gusti Allah. Warawal Hasan an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu rajama imra'atan zanat thumma shalla 'alaiha. Qala lahu ba'du sahabah ya Rasulullah rajamtaha wa shallaita 'alaiha. Faqala man qad tabat taubatan law fa'alta mithla dzalika 70 marratan taballahu 'alaiha. Ya ana siji cerita suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad itu ngerajam utawa ngukum wong wedok sing zina. Ya wong wedok sing penggaweane zina suatu ketika dihukum karo Kanjeng Nabi, dirajam. Tapi Kanjeng Nabi yo nyolati wong wedok iki, mesti sakbare dirajam wis kabundut lah gampangane. Iku ya tetep disolati karo Kanjeng Nabi.
Para sahabat taklet ning kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, jenengan iku ngrajam wong wedok tukang zina iki. Tapi kok jenengan nyolati bareng, wis dirajam ijek disolati. Wis jawab karo kanjeng Nabi, wong wedok iki taubat, bener-bener taubat. Jadi ora sekedar dihukum mergo terpaksa gak, melainkan wong wedok iki intine menjalani hukuman kuwi atas dasar taubat ning Gusti Allah. Iki bener-bener getun wis nglakoni dosa, wis nglakoni zina. Jadi mesti ngene. Wong sing pengane ning kene critakno wong sing pengane zina. Iku ketika dirajam kan kudune dirajam sampai mati. Nah, sabar mati kenapa kok ijek disolati kanjeng Nabi? Ngono. Terus malaikat para sahabat takkan, kenapa kok tasik disolati karo kanjeng Nabi? Wis dirajam, padahal penggane nglakoni dosa kok ijek disolati kanjeng Nabi. Jawab karo kanjeng Nabi. Wong wedok iki taubat pisan. Mbane, la fa'ata mithla dzalika sab'ina maratan taballahu 'alaiha. Umpama wong iki nglakoni zina maneh kaping 70. Allah tentu nerima taubate. Dalam artian saakeh-akeh dosa seseorang gak pandang akeh sak pira. Nek dekne bener-bener duwe niatan taubat ning Gusti Allah, maksudnya bener-bener getun karo dosane, bener-bener njaluk ngepura ning Gusti Allah. Duwe niatan gak bakal mengulangi kesalahannya. Maksudnya taubat bener-bener. Iku ya tetap diterima karo Allah. Nek kene kanjeng Nabi mengibadno. Saumpama wong wedok iki nglakoni dosa ping 70, dekne taubat ya tetap diterima taubate karo Gusti Allah. Jadi taubat niku mesti diterima Gusti Allah. Nek dekne insyaallah diterima, nek dekne utawa kabeh wong sing nglakoni dosa lah iku tetep iso diterima Gusti Allah taubate. Nek dekne bener-bener taubat, maksudnya taubate bener-bener tulus. Maksudnya tulus piye? Ya dekne bener-bener njaluk nyepuro Gusti Allah, bener-bener ngerasa getun wis nglakoni kesalahan. Tur duwe niatan gak bakal baleni kesalahane. Kuwi insyaallah diterima Gusti Allah taubat. Wa taubatu anna taubata kanat haqiqiyatan wa taubatu idza kana haqiqiyatan tuqbu bila. Maksudnya taubat nek bener-bener taubat iku mesti diterima karo Gusti Allah. Wa in kana dan ba'diman meskipun dosane iku gedhe. Iki sak gedhe-gedhene dosa. Iku nek dekne gelem taubat, gelem bener-bener taubat maksudnya. Iku ya insyaallah tuku bila dan terima Gusti Allah taubate. Wa riya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala man ayyara mu'minan bi fahishatin fa huwa kafa'ilha wa kana haqqan Allahi ayyun biha. Lan wis mesti Kanjeng Nabi dawuh ning kene sapa wae wong sing ngina padha-padha mukmine perkara nglakoni elek wong iku padha karo nglakoni Allah. Lan wis mesti yen Allah taala bakal nibakake wong iku ana ing lakon Allah iku. Jadi aja sampai awak dhewe sapenake dhewe nek ngelek-ngelek wong. Nek wong nglakoni dosa, misal awak dhewe aja gampang maido, aja gampang nggawe maksiat wae, nggawe mesti intine nek enek wong nglakoni maksiat iku nek iso aja sampai awak dhewe
maido. Kenapa? Mergo wedine untuk dikhawatirno awak dhewe kegolong wong sing nglakoni iku. Misal ana wong nglakoni zina. Ade gak entuk sampeyan dhewe ngarani utawa maido tukang zina utawa macem-macem. Napa ya mergo dikhawatirno awak dhewe kagolong masuk ning golongan iku. Terus piye? Ya didongakno wae maksudnya muga-muga ndang sadar utawa ndang taubat insyaallah. Aja gampang maido wong sing maksiat. Terus lan sapa wae wong sing ngina wong mukmin sebab siji lakon dosa kang wis dilakoni. Nah iku ora metu saking donya sadurunge dheweke nglakoni ala iku. Lan wong iku kaoleh sebab lakon ala iku. Yen sampe awak dhewe gampang maido mergo iso-iso gak ngarah dipundhut Gusti Allah sadurunge melok nglakoni. Iki kembangane ya wis aluk meneng wae nek gak iso ngloroi apik ya gak usah maido mending meneng. Qala al-Faqih radhiyallahu ta'ala innal mu'mina la yaqsidu ayyan ba'a fi dhanbi wa la yata'ammadahu li anna Allah ta'ala qalat wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal 'isyan wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.